ke pecah gadong asuso dening Prabu Singo kumpang para desa tinggal di Paten Ponorogo Lapai Prabu Kelapa Sewan Guno Rojo Sentimo Guno para tebas papa palupan di sisane gareku Di ang lampar kusumaning kejuluk ayu dari sok gelangit Raja Setimondo gunara tegas papa malu pandi susate gante ang ugi berebut di bawah langkono Ah!
pergi panggungi ambles yang di bawah panggung medal kemawon emas dibantu yang di bawah panggung keluar mawon mas. Pergi lemai ambles aus tanggap kemawon ayo bocah cilik-cilik nek kene mudun oleh ora ketok sedang ayo sore cakotane wis sekolek duh gak teko oke we caketamu i rasanya hamburger mau pangan tempean kayak hotel sesok gantinan usuk sing merke oleh Shaolin ya Shaolin kamu ngene paku we kamu ayo cok gabuk i jane iki lagi main kok nyusah nih. Mak. Wis nyusah nih iki lagi main nih. Kudu tak baken tapi yo larang. Cakotane diganti wesi ben awet. Wes, sak. Atraksi dhisik. Atraksi dhisik. Oke, salto dhisik. Bar salto gambar Bung Karno melayang. 1000. Yo. Bunda. Gambar pedang mo. Gambar pedang. Ayo kasih tepuk tangan. Ayak koro original. Oh!
lah disek. Wes kesusu kudu ngaplo wong tuwa ae. Lah. Lah ganongan kesaoso wis katong. Dah se wong tenanten rada nafsuan. Antene dewowo. Ya lanjut next. Ayo lang. Lah kowe rong sauto wis go kresek. Wes sampe sauto ndak go saweran apa? Wah, wong ewon ngene iki asli. Ayo, kita jaket oh. Lo. Banteren rime reneng. Ngeslong o cahe. Dati ni selong. Guh, ini gulik. Esa, lah kancamu gulik sameran cabai kue diwi ni gini. Yo ben lho pak, kalau baliknya dibagi mbak aku. Mampu ditumi ya? Mampu ditum. Ah, alah. Alah, terus. Greg, polahmu kaya ngomentok Greg. Terus gue duit. Yoki tuyuli main koran, yoki tuyuli. Penggana apa ngemis ya nih? Weh! Jekrek, boleh krek. Kah piye? Lha kek kok kancane kon manggul kek piye kek? Nggih, Mbak, niku anak yatim iku. Esa. Ijane njalo apa? Penting rata krek, tiga tuku popok. Elo, jadi seket. Ini udah seket, aduh paran. Lagi kok berebus tengok kotaknya oleh hokeh ya. Bekono Greg, kresekmu. Tak dungu ini sih ngawar aja gini kakek.
sing gak nyaur ora dungane anake akeh. Belum ya, anak terus mana terus setahun. Oh, iya lagi nyapo ya. Modele nyambi ngene. Anu dek turun. Setrum go. Heeh, bocah cilik-cilik seneng dhuwur sound system mudun. Kuwi akeh setrume kuwi le, mudun. Ayo dikosongne. Oh nggih. Mas sama mudun kok kesetrum kok saya aku. Om. Ayo Mas mudun iki judule sing lawi. Ngene, oh bener. Iki lho. Aku ayo dan salto Kata-kata bersama. Tepuk tangan yuk.
ayak koro original saklopor rong siji kreasi. Oh,